pacar rak duwe buka yangel ngombe entek. Adil. Diampun. Iki wayah bikin terak itu. Duh, ada malah botol. Nah, kita sambar gelap wong itu. Wah, wis merempol. Duh, kok piye Cah malah kenal dasi wong. Opo engko dasi rak mlempul iki Cah. Wong kok wani nganu aku. Wah, aku diwedeni wong sak desa. Bisa dituthuk aku botol semene. Ono apa ta, Kang? Iki lho. Botol nuthuk aku mau iki. Sing anu sapa iki mau kireti wonge? Aku Kang. Hah? Kowe? Iya, aku emosi padha iki. Lah kene iki emosi gene. Lah iya pacar rak duwe buka yangel. Kira arti aku diwedeni wong sak desa. Oh, maaf ya Kang, temenan. Ora ono maaf.